Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu aturaken dumateng sedaya salam hormat, salam taklim, salam sejahtera dumateng sadanipun para tamu dan milawat dalem menika. Puji syukur dumateng ngersanipun Tuhan ingkang Maha Kuwasa. Sesaran kula Joko Paidi dalah rencang-rencang saking warga campur sari Panjak Ceret makarya sesaran Vesda audio dalu menika marak sowan wonten dalempun panjenengan kinurmatan ingkang gamengku dalem saha ingkang gamengku gati panjenengan Ibu Surati utawi sabetinipun kita wastani Bu Rati dalam penyanyian Bapak Agung Darmono almarhum. Bapak Ibu dahat mila wonten dalu menika Ibu Rati asung panglipur dumateng panjenengan sami arupi lagon sesarangan rencang-rencang campur sari Panjak Ceret. Mugi-mugi anggenipun sedherek-sedherek kula asung panglipur wonten panjenengan sami idi pangestu dumateng panjenengan sami idi pangestu ingkang rawuh kula suwun mugi-mugi pagelaran dalu menika boten enten rubeda alan setunggal menapa lan boten katalumpen boten kesuban ugi kalau matur nyembah nuwun ugi nderek njurung dedonga dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi pagelaran menika Ibu Rati gelar adicara nggih resepsi pernikahan ngunduh mantu. Kalau namung derek njurung dedonga mugi-mugi Kang Mas Bagus Agra Darmana Putra pikantuk Mas Ayu Anissa Eri Agustina anggenipun bangun balewisma wujudipun bebrahan agung pikantuk lumebaripun rejeki ingkang kathah atut runtut sak lami-laminipun Bapak Ibu para rawuh sedaya kasengkuyung dening dulur-dulur Wira Pradangga ugi panjenenganipun Nimas Ayu Waranggono ingkang sampun syabda ing gati monggo kita laras sesarengan gebyaripun campur sari Panjak Ceret versi audio matur nuwun monggo dumateng para Waranggono cengkar saking sasana kalenggahan tumuju wonten sasana budaya sumangga.
Yo
Makatan kalau wau arep tetembangan game menika wujud tekan rasa syukur kita dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kalipur dening Campur Sari Panjak Ceret merupakan juga salam pembuka dari kita dengan hadirnya Waranggono yang tentunya membuka perjumpaan kita pada kesempatan malam hari ini.